Assalamualaikum sedulur kabeh, ketemu maneh karo aku Kiki lan aku Arif saka keluarga arif.com sing bahas babagan plesiran, kearifan lokal lan pengenalan daerah sak Indonesia. Ing episode iki aku arep bahas asal usul kutha-kutha ing sekitar Gunung Muria yaitu Demak, Jeporo, Kudus, Pati, Rembang lan Grobogan sadurunge abad 17. Apa bener kutha Pati lan Kudus kuwi dhisik segara? Apa bener Jeporo dhisik kuwi sawijining pulau sing terpisah saka Pulau Jawa? Piye critane lan apa bukti ilmiahe kok wani-wanine keluarga arif.com nyimpulno yen alun-alun Pati lan alun-alun Kudus kuwi dhisik segara? Video iki butuhno wektu lan pikiran sing ora sithik kanggo iso nyuguhno tayangan sing berkualitas kanggo awakmu kabeh. Aku tetep butuh dukunganmu kabeh lur. Piye carane? Carane gampang. Tutup wae tombol subscribe sing ana ning ngisor video iki lan tolong sempatno ngisi buku tamu sing ana ning kolom komentar ben aku iso ngerti nek video iki wis mbok delok. Kabupaten, yo iku Kabupaten Kudus ning sisih kidul, Pati ning sisih wetan, lan Jeporo ning sisih lor lan kulon. Ing tlatah iki kacarita mbiyen minangka papan padepokan gone Sunan Muria nyebarno agama Islam ning tanah Jawa. Lan saiki makame Kanjeng Sunan Muria uga ana ning kene. Asal-usul jeneng Gunung Muria dhewe konon isih ana gandeng rentenge karo asal-usul kutha Kudus sing asale saka jeneng Al-Quds. Menawa jeneng Muria uga terinspirasi saka bukit sing ana ning Yerusalem iku, yakuwi Bukit Moria utawa Moriah utawa Moreh. Selain panggonan wisata, ing Gunung Muria iki uga ana situs-situs bersejarah sadurunge era Islam, ya kuwi situs Pati Ayam ning lereng sebelah lor, lan Candi Angin lan Candi Bubrah sing ana ning sawijining desa terpencil ning puncak Muria, ya iku Desa Tempur Keling Jeporo. Rong candi sing tak sebutno terakhir iki kurang populer lan isih dadi misteri. Mergo akses dalane sing angel ning puncak Gunung Muria. Balik ning babagan Selat Muria maneh, awale aku ora langsung percaya wae karo sumber sing nyebutno nek biyen Pulau Jawa karo Gunung Muria kuwi dipisah dening segara. Mula, banjur keluarga arif.com nglakoni riset independen dhewe nganggo metode studi literatur, observasi langsung, lan diskusi karo para ahli kanggo mbuktekno nek pancen Selat Muria kuwi isih ana. Pengobatan Gunung Muria terus berlangsung sebanyak 2 kali tahapan bersamaan prosesnya dengan pembentukan Gunung Merbabu, Celong Molor, dan Gunung Ungaran. Durunge aku nerangno bab ilmiah sing rada abot, asal-usul Selat Muria iki tak wiwiti karo cerita rakyat lan kedadeyan sing nyambung karo babagan iki. Pesenku, tolong biasakno nonton dhisik nganti pol sadurunge kowe komentar. Dadi nek pas lagi sibuk mending mbok pause dhisik, banjur lanjutno maneh nek pas lo ben kowe ora salah tampa. Ing cerita babakan asal-usul pintu gerbang Majapahit ning Pati sing pernah awake dhewe bahas, diceritakno minangka Sunan Muria asring nganakno pertemuan ning padepokan Sunan Ngerang, Juwono. Ing sawijining dina pasunan Muria arep kondur ning Muria, dumadakan banjir.
ora iso lewat. Akhire ditulungi karo Roro Hapsari, putrine Ki Sebo Manggala numpak kebo kanggo nyabrang. Banjur singkat cerita, Roro Hapsari digarwa karo Sunan Muria lan duwe putra dijenengi Kebo Nyabrang. Sing critane dheweke nggawa gerbang Majapahit kuwi diotong-otong nganti tekan tlatah Pati iki. Kedadian kali sing banjir ing cerita rakyat iki, nek diselidiki luweh detail, sebenarnya dudu kali nanging laut sing cetek. Periode keruntuhan Majapahit kuwi kedadian ing taun 1500-an Masehi. Ing ngendi jaman kuwi Gunung Muria isih dipisahno karo Pulau Jawa dening selat sing jenenge Selat Muria. Selat kuwi mau minangka wilayah pasang surut, kadang ombo, kadang sempit. Kadang pasang, kadang surut. Jadi kali sing banjir iku mau iso dimaknai banyu laut sing lagi pasang. Senajan iki mung cerita rakyat, nanging latar belakang kejadiane ora iso dianggep ngarang. Sumber-sumber sejarah peradaban tua terkait Selat Muria iki iso ditemokno ning jero teks basa Jawa kuno sejaman karo Kitab Negara Kertagama sing pernah dicatet taun 1358 Masehi. Teks iki dijlentrehno dening Izu ing taun 1950 sing kesuwur kanthi jeneng Ferry Charter. Ferry Charter berisi surat perintah Raja Majapahit marang prajurite kanggo anambangi utawa menjelajahi kali lan pantai ning kabeh Pulau Jawa. Ning kono disebutno jelas daerah-daerah sing ora awam ning kupinge awake dhewe, kayata Surabaya, Godhong, Pamotan, Jipang, Ngawi, Waringin Pitu, Canggu, lan sak panunggalane. Saka teks sing ora lengkap merga protol kuwi, iso ditafsirno menawa Demak lan Godhong Jawa Tengah kuwi ana ning tlatah pinggir kali gedhe utawa pantai. Minangka papan sing mung iso dijangkau nganggo perahu lewat laut. Saka teks iki uga iso dingerteni yen Demak nganti grobogan ing jaman Majapahit kuwi akeh dikebegi karo kali, rawa lan laut. Pati lan Kudus piye? Mestine ya padha wae. Sebagian besar wilayahe isih rupa segara. Malah yang delok kondisi geofisiografis ning gambar iki, alun-alun Kudus lan Pati isih berupa lautan. Isih segara. Saka bukti pustaka lan teks, saiki aku arep mbuktekke maneh nganggo bukti peninggalan fisik. Tak wiwiti saka desa Banjarjo Grobogan. Selain ditemokno artefak koin ning jero guci lan pirang-pirang peninggalan zaman Medang, situs Banjarjo uga menehi fakta rupa fosil-fosil zaman purba. Ing ngendi selain gading gajah, ning kene uga ditemokno fosil kerang sing gedhe-gedhe. Saiki ana ning Bali Desa. Banjarjo wonten tiga situs, tiga masa. Pertama masa prasejarah atau purba yang seperti ini. Masa-masa purba kurang lebih 2 juta tahun sampai 100 ribu tahun yang lalu. Terus kemudian situs Medang itu abad 9 sampai abad 15, jadi sebelum Mataram kuno sampai maksudnya Islam di tanah Jawa. Penemuan iki mbuktekno nek daerah iki dhisik minangka daerah pinggir laut. Ing ngendi kerajaan-kerajaan zaman dhisik biasane awal mulane dibangun ning daerah pesisir. Kayata Medang Kamolan sing dipercaya minangka ibu kota kerajaan pertama Mataram kuno. Apa sebelum saya pindah ke acara ya, saya ingin memaparkan sedikit tentang penelitian yang pernah saya lakukan. Gunung Muria itu dulu yang hijau ini kan, ini yang hijau ini kan formasi dataran sedimen aluvial. Jadi sekarang itu dataran sedimen aluvial ini dulunya laut. Ya dulunya ini laut kan, sedimen itu kan ya dampak saja ya. Yang dulunya laut, jadi yang hijau ini laut. Jadi rendeng sampai rembang ini ada pegunungan begini.
terus di Muria. Di sini nih di Purwodadi, Grobogan ini, ya ini kan nyambung tuh sampai ke mana? Cepu, nah, mungkin sampai Ngawi dan sebagainya ya. Terus nanti kita ketemu data lagi ya, data sejarah menunjukkan jadi memang ini dulu laut. Soko Kecamatan Gabus Grobogan kue takjak budal maneh menyang Bledogu, Kecamatan Kradenan, isih wilayah Grobogan. Pinten, Bu? 1 orang. 6.000 sakar. Bledogu kuwi minangka gunung api lumpur utawa mud volcano ning basa Inggris. Ning cerita rakyat Aji Soko, wong-wong dhisik nganggep Bledogu kuwi minangka bolongan sing dilewati Joko Linglung. Kula gedhe anake Aji Soko sing tembus nganti laut kuwi. Iku nang ajeng ngadasi bapake. Bapake niku Aji Soko. Nggih. Kuwi kuwi mulai ya kuwi ning Aji Soko. Ojo lewat minggu bumi nanti bawa jangan nanti dong itu sejarah ini. Istilah laut sing berkembang neng cerita rakyat versi saiki nyebut nonek laut kuwi yo laut kidul. Soale neng daerah Grobogan neng arah mengidul laut sing ono yo mung laut kidul. Saya berpikir ini laut di sekitar sini aja ya, tidak jauh laut di sekitar sini. Jadi masyarakat itu membuat cerita itu ya, wong di sini jauh dari laut, kalau laut selatan kan kejauhan ya. Ya, ya mungkin ya laut yang ada di sekitar sini ini memang banyak. Jadi, Aji Soko juga menggelar ini di laut gitu kan, padahal di sini nggak ada laut kan sekarang kan. Nah cerita-cerita laut ini ya paling tidak memberikan gambaran tentang, dan cerita Aji Soko memang cerita yang terkenal di Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa ini ya. Laut kuwi iso wae laut cedhak Purwodadi kono wae. Mergo daerah iki dhisik minangka rawa-rawa sing akeh pulau-pulau cilik. Pernyataan Pak Eko Punto iki ora kok mendukung anane wujud Joko Linglung ula sing minangka folklor kuwi. Nanging sebagai peneliti ilmu budaya, panjenengane mirsani saka perspektif sosial masyarakat. Nanging apa bener bolongan ning Bledogu kuwi tembus segoro? Nek delok peta fisiografise pulau Jawa jaman biyen, iki iso wae bener. Dadi Bledogu kuwi menawa pancen biyen ana ning jero laut. Nah, mergo terus ngetokno material vulkanik, bledugé nyebar ning dindi, lumpure nyebar ning dindi, banjur berangsur-angsur iso numpuk dadi daratan sing amba. Jadi selain faktor sedimentasi atau pendangkalan yang disebabkan saka lumpur sungai lan pergeseran kerak bumi, Bledogu kuwi menehi andil ning jero babagan terjadinya daratan ning Selat Muria iki. Selain kuwi, lumpur sing ana ning kene ternyata mengandung uyah senajan adoh saka segoro. Ini garam napa, Pak? Garam darat, Mas. Jauh laut tapi ada garamnya sini. Garam saking bab iki mestine iso nguwati hipotesa nek awale lumpur iki biyen ancen ana ning jero segoro sing banjur ketutup daratan. Saka kene awake dhewe lanjut ning Desa Wotan Sukolilo Pati. Ing taun 2014, nek menawa kowe isih eling, pernah ana kejadian sing diarani lumpur padi. Nek ora percaya takon wae marang Mbah Google nganggo kata kunci lumpur padi. Dadi ceritane, pas dina setu tanggal 1 November 2014, ning Dukuh Sarimulyo, Desa Wotan, lagi ketiga dawa. Angel banyu ceritane. Kanggo ngatasi kuwi, warga golek cara kanthi gawe sumur bor. Awale mong oleh lumpur lan banyu asin. Nanging pas pengeboran kaping telu ning omahe Pak Sabar, ujug-ujug malah metu lumpur sing nyembur banter lan muncrat nganti dhuwur. Dhuwure kira-kira tekan 20 sampe 20 meteran. Ora mung sedelok nanging nganti rong dina nguput. Warga mulai rodok panik, kuwatir nek kedadean koyok lumpur lapindo ning Sidoarjo. Nanging sakwise rong dina,
lumpur wis mulai ora nyentor banter lan berangsur-angsur lileh dadi banyu bening. Apa sak benere sing kedadian ning mburi iki mau? Lan apa hubungane karo Selat Muria? Saka penelitian sing dilakoni tim Badan Geologi Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral Republik Indonesia, lumpur sing nyemprot saka sumur ning wetan iki disebabno mergo disurung karo gas metana utawa gas rawa. Gas rawa iki disebabno saka wit-witan ning rawa sing ketumplekan karo lapisan sedimen sing kandel. Mergo ketimbun ning ngisor, wit-witan kuwi dadi bosok lan ngetokne gas metana sing terjebak ning ngisor lemah. Gas timbunan iku ndadekno kantong-kantong gas metana sing nyampur karo air bawah tanah. Nah, nalika dibor, airnya muncrat dadi kaya kuwi mau. Penelitian iki uga negesake yen biyen daerah Wetan Sukolilo iki minangka daerah rawa utawa pesisir lor sing diarani Selat Muria iku mau. Nanging jenis material sing metu beda karo material sing ning bleduk kuwu. Material Sukolilo ora saka gunung berapi mergo durasine mung selok lan suhune mung 32,1 derajat Celcius lan duweni pH 8,4. Persis ke sing kedadian ning desa Lubang Kidul, Kecamatan Butuh, Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah tahun 2013. Soko Pati awake dhewe marak ngetan ning Kecamatan Lasem Rembang kanggo nglengkapi pembuktian. Ning sawijining tambak ning desa Punjolerjo Lasem Rembang ditemokno perahu kuno sing diteliti asale saka abad 7. Lokasi penemuane sekitar 400 meter saka pantai sing ana saiki. Sinyalir menawa dhisik papan lokasi penemuan iki uga wilayah pantai. Iki minangka penemuan kapal kayu paling komplit lan paling tua sing pernah ditemokno ning Indonesia. Kemsi takon buktine apa? Isoe kan kuwi kapal biasa. Pembuktian umur perahu iki dilakoni nganggo pengujian sing jenenge carbon dating. Hasil lab nyebutno nek sampel sing diteliti positif. Minangka kayu sing dienggo bahan kapal kuwi kayu saka abad 7 Masehi utawa era Mataram Hindu. Apa kaitane karo Selat Muria? Kaitane ya kuwi kanggo nentokno lokasi garis pantai. Ngendi saka penemuan iki mbuktekno nek menawa Lasem iki dhisik kudu termasuk lautan kaya Pati lan Kudus. Dadi gak termasuk Selat Muria. Nanging minangka pelabuhan sing rame sing dienggo berlabuh kapal-kapal nasional lan internasional. Kawit jaman Mataram kuno, Majapahit nganti Kesultanan Demak. Oh iya, sakliyane situs perahu kuno, ning Lasem uga ana kelenteng peninggalan abad 13 yaiku kelenteng Chuan Kiong. Ing ngendi kelenteng iki ana gandeng rentenge karo kelenteng Hian Tian Xiang Ti sing ana ning welahan Jeporo. Nek mbok tarik garis lurus, garis sing ngubungno rong kelenteng kuwi minangka laut utawa jalur pelayaran. Ing ngendi kelenteng iki dhisik dadi tempat berlabuhe pedagang-pedagang saka negeri Cina. Saka Punjolarjo kuwi arep takjak budal maneh nyebrang ning daerah Pati lan Kudus sing dhisik minangka pulo sing kepisah saka Pulo Jawa. Jeneng dataran iki diarani Pati Ayam.
Pati Ayam saiki dadi situs purbakala sing pusate ana ning Terten Jekulo Kudus. Kene ana bukit sing ambane 2900 loro hektar, memanjang kait Kudus nganti tlatah Pati. Ning bukit iki ditemokno akeh fosil-fosil purbakala sing awale karo penduduk kene diarani Balung Buta. Keistimewaan fosil ning kene dibandingno karo fosil ing daerah liya, yaiku fosile ditemokno dalam kondisi utuh nganti 70%. Ing ngendi ning daerah liya biasane fosil ditemokno pisah-pisah. Kenapa kok iso utuh? Sakwise diselidiki ternyata kewan-kewan kuwi mau tertimbun material vulkanik lan kejebak ora iso lunga ngendi-ngendi lan mati ning bukit kene. Material vulkanik iki asale saka Gunung Muria ing ngendi ing jaman Pleistosen, gunung iki isih aktif lan ngetokno lahar lan sak pinunggalane. Lah Pati Ayam dhewe iku ternyata dhisik minangka pulau cilik sing ora melu pulau Muria lan uga ora melu pulau Jawa. Dadi kewan-kewan kuwi ora iso mlayu menyelamatkan diri pas Gunung Muria bledos mergo kiwa tengen dikupengi karo laut. Diperkuat karo bukti-bukti fosil sing terus wae nyumber. Angger dina ana wae fosil sing ditemokno. Pas aku rono dhewe, aku nemokno serpian-serpian fosil cilik sing nemplek ning watu, pating telecek ning permukaan tanah. Fosil ini. Teman, di sini itu masih ditemukan banyak sekali fosil. Saka penelitiane Profesor Agus Hartoko saka UNY, iku mbuktekake yen Selat Muria kasebut pancen bener ana. Bukti iki diungkap lewat penelitian fosil moluska lan diatom sing ditemokno ning lemah sepanjang lokasi sing diduga Selat Muria iki. Nah, moluska lan diatom kuwi minangka biota laut. Dadi aneh ditemokno ning daratan, makane bisa disimpulno daratan kuwi dhisik pesisir utawa laut. Aku pengen delok langsung lokasi sing jarene pernah diteliti rupa tebing karang. Karo Mas Takim, pegawai ning Museum Pati Ayam iki, aku mlaku menjelajahi bukit Pati Ayam sing panas lan sepi iki. Saka penemuan iki, kowe mesti takon, daerah ndi wae sing dhisik termasuk segara utawa Selat Muria? Langsung wae monggo dibersani bareng-bareng daerah-daerah sing dhisik termasuk lautan Selat Muria. Iki awake dhewe wis ngerti asal-usul tlatah ning wilayah Demak, Kudus, Jepara, Pati, Grobogan lan Rembang. Terus nek wis ngerti arep lapo?
ora usah apa-apa. Ning paling ora awake dhewe sadar menawa sifat hukum banyu kuwi mengalir saka panggonan sing luwih dhuwur menyang panggonan sing luwih cendhek. Yen banyu kuwi ngluwahi wates daya tampung, iso marakno banjir. Mula yen alas-alas wis padha gundul, mestine iki mempercepat proses mlayune banyu saka dhuwur marang daerah. Iso, mergo wis ora ana sing nahan maneh. Mangane yen isih ana uwong sing seneng nebangi uwit kanthi ngawur, jangan nonton video iki. Tapi nek kuwi dirasa abot lan kurang relevan, kowe kabeh iso mulai saka awakmu dhewe. Ya kuwi mulai nandur winih wit-witan sing besok nek wis gedhe iso nampung banyu ing masa depan. Wit-witan iki uga iso memperlambat laju pemanasan global ing ngendi diperkirakan taun 2100 kutha-kutha pesisir wis digenangi karo banyu segara. Muga-muga langkah cilik sing mbok lakoni iso mbatalno teori kuwi mau. Dadi nek sak wayah-wayah tlatah sing mbok ideki saiki ora ana maneh. Awake dhewe wis duwe sangu sing cukup kanggo jawab pitakonane malaikat mengko. Apa sing wis mbok lakoni ning alam donya? Kuwi iso jawab, kula sampun nglakoni kebersihan lan ndur wit. Kira-kira ngono lho. Iku mau video babakan asal-usul kutha-kutha ning sekitar Gunung Muria. Nek ana salah aku njaluk ngapura. Nanging yang video iki iso nambah wawasanmu, ora usah sungkan monggo di-subscribe wae lan isi buku tamu ning kolom komentar. Matur nuwun wis gelem nonton. Jangan lupa bahagia. Assalamualaikum.